Lek rekam video wis ora izine bareng. Ngono Mas, kamu wis laporkan pemimpinnya porong. Izin karo sapa maksude? Ya ora jamane. Ana dolalak ana izin-izin wae urung jamane kebiyen. Nah kecuali anu Mas. Apa saka pihake pimpinane ora oleh video. Lah baru apa sing di omah ora oleh video. Wong wae lumrahe. Aku kon izin yo izin. Nek ora oleh omong ora kono ora getak-getak ah. Rasa bacot sing seru-seru, kepel kengku malah. Ya nek kon ngomong tak omong ah, tapi lu ngomong ora bengok-bengok caramu kaya ngono ah. Tak kepel kok iso kowe suwe-suwe.